Ini sampean niku riyen niku nek diarani londo niku ya dudu wong, Kang. Dadi ngeten nggih, kawit jaman riyen niku sing jenenge menungso niku pasti dia membanggakan rasnya. Dadi terus ras kulit putih niku rumangsa paling baik. Pramila sampean niki ngeten nggih, wong Afrika niku kanggone wong Londo, kanggone wong Eropa niku kaya dudu wong. Mulane Afrika mesti ditindasi ora. Ya nek iku dadi imigran, dadi ibarate budak dan lain sebagainya. Nggih mboten. Lah termasuk sampean ben niku ya iya wong Londo niku nyawang sampean niku kudu kaya wong. Mergane nek Indonesia niku ditemukan fosil sejenis manusia purba Petrigantropus erectus. Dunung ora iki sampean? Wah, berarti wong Jawa niku nenek moyange manusia purba. Wah, manusia purba niku lak kados ngoten niku to. Ayo. Lah terus ibarate karang wong Londo niku nyawang sampean niku wong elek dudu kaya manungsa terus nyeluk sampean niku nek nyeluk sampean nyeluk koncone piye? Kowe to? Lah kowe iki anak apa? Lah iya. Kowe anak Lutung. Lah niku jane tinggalane Londo, Pak. Wong Londo nyeluk wong Jawa mergo orang wong ke niku diarani anak. Mulai diceluk kowe padahal asline basane Jawa niku nek sampean itu ya kowe niku ya. Niku lak paling rendah niku lak sampean. Nek basa ngapa kok Pak? Rika ya. Rika sampean. Engko rada munggah sithik panjenengan. Nggih to? Nah niku paduka iku lho nggih. Nggih, paduka nek awake paduka teman-teman panjenengan. Sinuwun ya to. Sinuwun iku wis tuwek tur duwe apa-apa to. Sing patut suwun nggih mboten. Nah, ngoten. Panjenengan sinuwune pelit iki. Sinuwun pelit. Nggih to. Nah niku. Dadi minimal ya saiki niku jane tinggalane Londo, wis ora patut-patut babar blas. Kowe nyandi. Ya dadi minimal niku sampean nyandi Kang ngene. Nggih sampe masa maneh ibarat sampeyan yang wong anu pake mbaya kuwi lho Pak. Ngoten niku. Lah niku ceritane ngoten niku. Dadi tembung kowe niku saka Londo nyeluk wong Jawa ora ngenyek. Dadi modele ngenyek diceluk lutung. Nah dadine kowe. Ya akhirnya dadi bahasa kaya-kaya niku biasa. Saiki kowe. Sekarang ning umpama rene saiki kan gede ya. Iya. Nggih. Kacau. Iku tinggalane Londo, Pak. Mergo Londo niku ngarani wong Jawa niku ya ngoten niku. Ya ora nek ajine babar blas, mulane gayane terus dijajah. Rumangsane gampang, ya to? Oh gampang piye wong kene anak turune Majapahit tok gampang ya to? Ngoten. Angel. Niku pangeran niku wae ya. Oke. Hanifan wa ma'ana minal musyrikin wa hajjahu qaumuhu qala atu hajjuni fillah wa qad hadani. Terus niku kaume Nabi Ibrahim niku mendebat Nabi Ibrahim. Mendebat jadalau fi dini piye to agamamu iki wa dudu bil asnam. Terus wis awake dhewe rasa bingung-bingung, nyembah wae berhala sing wis genah diciptakne karo bapak-bapake awake dhewe. Qala atuhajuni fillah. Maka terus beliau mengatakan kowe kok ibaratnya membantah aku tentang masalah malah Gusti Allah. Lah dene niku wis dibisiki napa? Malaikat niku kan. Wis ngerti nek pangeranku iki Allah. Waqat hadani. Gusti Allah SWT wis paring pituduh aku. Wala khafu ma tusyrikuna bi illa ayyasha rabbi syai'a. Nah terus niki sing penting terakhir. Kowe arep ngancam aku, mbok tentangke masalah sing paling hebat endi? Nek aku ki nyembah Gusti Allah kan Nabi Ibrahim diancam, kowe engko nek ngasih nyulayani agamane mbah-mbahmu, kowe nyembah sak liyane tuhane mereka. Kok saniki jare nyembah pangeran, kowe apa ora wedi kena pagebluk kena karma ngoten niku. Engko nek pangerane biyen-biyen niku mbah-mbah niku marah ngamuk nyang kowe kepiye? Ya meneh dikonake wedi ora?
Engko dua nyanyi kamu kuwi kan lho. Ya desa, itu sampean wedi tetepan iya cah-cah ngene iki. Mulane Nabi Ibrahim ngeten niki sejenenge tauhid Ibrahimiyah niku sampai ngeten niki nggih. Wala akhafu mastusriku nabi la ayasya rabbi saia. Cek umpama aku engko si brolo-brolo demit-demit danyang niku wau sing jarene Tuhan. Kuwi iso ibaratnya nyantet aku, iso mateni aku. Ya umpama aku ki mati tenan niku mati ku krana Gusti Allah ora krana satu ora krana demit ngene. Dong nggih. Dadi sampeyan niku nek wis imane yakin Islam murni disantet wong mati, aja yakin matimu gara-gara santet. Wis aku mati krana pangeran. Ya latarane santet ngono wae ya. Gawe wong. Ya digawe wong jarene ya. Ora nek dadi ngeten nggih. Sampeyan niku wis lara disantet, bakal mati. Sampeyan wis lara wis susah aja ngasi ibarate imanmu rusak. Dong ya. Iman rusak maksudnya piye? Kowe wis disantet kalah matek. Ya matek sisan. Lah kowe ngiyakini sing mateni kowe santet itu tambah musyrik. Lah nek karepe setan ya ngono. Kowe wis kalah musyrik sisan. Nek kowe ibarate kalah terus aku iki mati ya tetep sing mateni pangeran santet ibarate lho mati lah ya oke to. Ibarate tabrang mati ya iso turu mati ya iso kena arit mati ya iso lara ibarate liver apa kompilasi mati ya iso. Lah ya sebab ngono wae ndelalah aku kena isan ning tetep sing mateni aku tetep pangeran. Mulane wallahu yuhyi wa yumit. Gusti Allah sing nguripi aku ya sing mateni aku. Lah niku sampeyan kena santet niku matine tetep tauhide bener dong ya. Nah, dadi aja lha aku santet. Walah mati kelekek malah ibarate imane jeblok wis sengsara ibarate sudah jatuh ketiban tangga nyoro. Ngono setan keplok-keplok Pak ngono kuwi. Nggih, ngoten iki. Dong ya. Oh, nonton mawon iki. Dadi sing penting terakhir dadi napa mawon sebab sing nyusahne sampean. Iki tetep yakinono nek kuwi saka Gusti Allah. Makhluk kuwi ora iso mbahayake aku, ora iso madharati aku kecuali ijine pangeran. Dadi santet dukun apa ibarate demit. Nah niku kok ibarate ngancam sampean ngasih sampean mati ya tetep sing mateni aku pangeran. Pun sampean niku wis mati wis beres sing ngono kuwi ya. Pun kita akhiri adalah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.